gara-gara sang singa barong singa tandangno karya kala durjana ae au ae au gara-gara sang singa barong singa tandangno karya kala durjana ae au ae abad alas lumaja akayu magundoi sumberano duh Gusti mugi menaring wahyu dumateng kawula sedaya sireo singa manunggal tetep jaya samatyo inayoyan karsanding yawiti atu awibawa semeru amurakati hei iya hae ho ya hae lo hae ho ya lo ho ya hae ho ya hae Yo!
besar paguyuban Sedereo Singo Manuka di pemimpinan Bapak Hendrik pribadi dari Dusun Kali Bumi Barat Kecamatan Yosawi Lampung. Oh iya. Dua Lumajang yang mana pada kesempatan siang hari ini sengaja akan menghibur Anda masyarakat Dusun Sumberanong dan sekitarnya. Oh ya. Oh ya. Oh ya ya ya. Oh ya. Kembali dengan bersama Singo Manuka Joy. Sugeng rawuh dumateng pamirsa sedaya kagem putri siang menika amin sadi seni reok singa manunggal dipun padhekani dening Bapak Endri juragane no kali pimpin manggonane to Sumadya para pamirsa monggo sami ukir budaya seni reog sing pun kandhang sak nuswantara. Baik hadirin, Om Swastiastu. Angulon basuki langgeng namo budaya. Salam kebajikan, salam sejahtera untuk semuanya, khususnya warga besar masyarakat Sumberanong, Probolinggo dan sekitarnya kami hormati. Selamat siang, selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar kami, keluarga besar paguyuban seni reog Singo Manunggal Joyo di bawah naungan Bapak Hendrik pribadi hadir dari kawasan Kali BP Barat, Kecamatan Yosawi Langun, Kabupaten tingkat 2 Lumajang. Satu penghormatan Singo Manunggal. Di kesempatan kali ini bisa hadir kembali kawasan Sumberanong Sumber Probolinggo atas perundangan dari Bapak Esa beserta Ibu Esa sekeluarga dalam rangka Walimatul Hitam putra tercinta Ananda Esa Dery Albiano. Juga sekaligus guna menghibur selama masyarakat Sumberanong dan sekitarnya. Hadirin, ada yang kembali hadir, ada karya indah production audio hadir dari Sumberanong Sumber Probolinggo dan juga masih dibun abadikan langsung dari Sotik Editing Profesional. Ada Laskar Dua Putra production Sotik milik Mas Jeki hingga gadai kawasan Sumberanong Sumber Probolinggo. Awal jumpa kita saudara. Nah ini Singo Manunggal mengadakan syuting tari dadak merak benar-benar menerangkan dia Singo Manunggal Joyo untuk kalian. Selamat menonton, selamat menikmati. Sugeng amirsani sumangga ae Kang Mordi ditanjakno maneh alon-alon Kang Mordi.
Sugeng rawuh dumateng pamirsa sedaya kakang putri siang menika siang menika Sani seni reak singa manunggal dipun patekani dening Bapak Endri Juragane bos kali pilih barat panggonane Sumadya kras anggelipun dumateng para pamiyarsa dumateng para miyarsa sumangga sapikir budaya seni reok sing pun kandhang sak nuswantara. Ya, yeay, ayo singo. Monggo, guru besar saking Bapak Esa, Sohibu, gadai putra alit monggo. Aturan binara mingga datang kepada penerok singo Manunggal Jaya, terutama ingkang dipun selam Ananda Esa Deri Alfiano, monggo Mas Esa. Aturan Mas Esa, ayo le, teman-teman digoleki mana le? Ya, warogo. Ayo singo, Manunggal Jaya Kerawat tumakno iku le. Hati-hati ya nok, alon-alon. Alon-alon ger, turaton kelakon ger. Ya la la la. Bersama Singo Manunggal Jaya ada karya Ida Laskar Dua Putra Soting editing berodal profesional. Terima kasih nyambut gawe alon-alonan ya pokoknya kelakon gremet-gremet waton selamat kan boy ya la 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 ya la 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 awas hati-hati Leo buat Celi aja sembrono hati-hati no ayo wah yo yo op os yo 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 para Singo Manunggal Jaya ada karya Ida Laskar Dua Putra produk syuting Sumerano bergoyang bos. Hiyo Singo Manunggal Jaya. Wonten keluarga besar saking Bapak Esa Ibu Esa nggih. Si badhe purun mingga dateng barepun reok Singo Manunggal
Manunggal Jaya, terutama yang dipun selam Mas Esa, nggih. Monggo Mas Esa. Ayo. Alon Mas Esa jogetono Mas Esa. Bersama Singo Manunggal Jaya ker. Nggih. Cikiwir, icikiwir, cikiwir, cikiwir. Ya la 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 la. Ayo, nyambut gawe alon-alon ger. Urwaton kelakon ger. Ayo. Monggo Bapak Esa, kalian Ibu Esa menawi kersa purun minggat dateng pripun reog Singo Manunggal Jaya kula aturi kula sembanggaken nggih. Ayo no Bapak Esa ditawani no. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Oh ya. Masih bersama Laskar Dua Putra Production Shooting Mas Jack ibunya ya Subrano Sumber Probolinggo ya. Ayo ya Waronggo Singo Manunggal Jaya Awas ger, nyambut gawe alon-alon ger. No daleme Bapak Esa di kawasan Subrano kene yo. Mobilisasi wonten putra putri Bapak Esa nggih. Saha Ibu aturan binara datang pagelaran. Ibu tebakan reog Singo Manunggal Jaya ya. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ayo Singo Manunggal Jaya ger. Ya. Dipindah no Mas Esa no iya. Ayo Mas Esa. Jogetono Mas Esa. Bersama Singo Manunggal Jaya ya. Ya la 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 la.
Ayo. Putra putri ini keluarga besar Bapak Esa sing gurung numpak. Sampeyan tumpakaken teng Reog Singo Manunggal Jaya. Ojo sampai luput ya, Ger. Ditumpakno kabeh. Keluarga besar Bapak Esa. HE terutama kematen ojo sampai mudun. Ditowokno, Ger. Mas Esa, Ger. Hore, hore, ayo Mas Esa, jogetono Mas Esa. Bersama Singo Manunggal Jaya. Ayo Mas Esa. Nyambut gawe daleme Bapak Esa di kawasan Sumberan Omno ya. Kesarengan karya indah audio production Laskar 2 Putra, shooting editing profesional Mas Jeki punya. Ayo Mas Jeki, alon-alon Mas Jeki. Ayo monggo buat pilitasi wonten nggih putra putri saking Bapak Esa keluarga besar sogo keluarga besar saking Ibu Esa nggih sing badhe purun minggal dateng Garpen Reog Singo Manunggal siang menika kula aturi pun ngantos wonten sing ketinggalan ngantos purnanipun Adi Corong Singo Manunggal wonten wedal siang menika matur gungi panuwun. Ayo Singo Manunggal Jaya ger. Dibawa langsung Bapak Edri pribadi. Yalah. Yo. Yo. Singo Manunggal bergoyang. Bareng karya indah audio. Juga bareng Laskar 2 Putra. Reka. Goyang yo. Ayo so. Singo Manunggal lagi. Goyang bareng-bareng. Ayo Mas Esa dipindah mana no yo? Mungkin ada lagi yang lain dari segenap keluarga besar putra putri Bapak Esa, nggih.
Ponak-ponakane Bapak Esa, monggo. Yang sampun rawuh Ibu Esa, monggo katuran. Mika datang kembali pun reok Singo Manunggal Jaya. Pun ngantos wonten ketinggalan. Mumpung tasik wonten kesempatan kepanggih kalian Singo Manunggal wonten wedal siang menika nggih. Matur gunggih panuwun. Ayo lho. Oh. Weh. Iki lek kemantene dumakna kok le. Kemanten wadon no ya. E o e a e. Alon alon tur waton kelakon ya. Bersama Singo Manunggal Jongo ya. Ya, ya, la. Iya la. Yo. Iya dijoget namanya alam Amyorowati yo.
sing serantangan sun angen-angen ya sampe endem ison impen-impenan ison iki sana temenan rasane kaya sing serangan senang-senangan ya sampe lentang ison impen-impenan kapan bisa kelangsan ison nyanding riko umpama wis keturutan mulane lara Ah. Ayo. Tuwukno kemantene wae. Os. Ha e. Os. A e o e a e o e a e o e Ah. Os. E. ya la singo manunggal joyo semoga bahwa berhasil wonten putra putri saking Bapak Esa nggih. Ibu Esa sekeluarga berhasil wonten monggo kula aturi mingga datang beripun reok singo manunggal joyo ya yo ya la yo la singo manunggal joyo ger nyambut gawe alon-alon ger tur waton kelakon ger yo ayo Mas Esa oke tomo Mas Esa iyo iya iya iyo ya iya la
Yo yo yo. Ana walengmu sing prasaja. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Bisa kalau trono mrene mergo belani rakyate. Sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Ayo no. Istimewa cite. As. Beradaran kebiar Yeay. dipun singo manunggal jaya siap menika ingkang As. badhe dipun awiwi tikir. At. Woi. Ayo. Ae. Os. Woi. As. Woi. Os. Woi. Os. Os. Ya. Suradira Jaya Ningrat lebur dening Pangastuti. Rawe-rawe rantas. Iyalah. Sak dumuk batu senyari bumi. Jaya-jaya Kawijayan. Jaya-jaya Kawijayan. Jayane Singo Manunggal. Bukti Wibowo tansah ijo royo-royo. Laksana seuntai mutiara. Surga Katulistiwa. Meskipun halangan menerjang, meskipun rintangan menghadang, Singo Manunggal tetap maju. Jayalah Singo Manunggalku. Jayalah Singo Manunggalku.
As,
Kali ini kita tinggalkan saudara wujuding tari dadak merak Singo Madukal Jaya. Di belakang tari dadak merak kali ini kami hadirkan wujuding tari Bujangganong dan juga kucingan Singo Madukal Jaya untuk Anda. Sugeng siang, sugeng mirsani. Kang apa? Kang Bedul. Up. Oh ya. Ayo. Oh ya. Kang Bedul tepang loro cahaya. Weh. Ya. Oh. Pirang rambutnya dawa irume ala rupane Kang Bedul Kang dadi arane iki. Ya. Os. Oh ya. Yo. Oh ya. La. Oh ya. Oh ya. Oh. Oh ya. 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 Oh ya. Ayo Kang Bedul. Ayo B. Ben B. Itulah. Pirang rambutnya dawa irume ala rupane Kang Bedul Kang dadi arane ya. Ayo Kang. Iki diwancine aku kaya tugas. Wah. Woi. Yo. Woi. Wah. Woi. Op. Oh. Oh. Welek, Kang Bedul. Oh ya.
oh ya, oh ya, oh, oh oh ja, oh yes, oh, habis, oh ya, sekali habis tetap habis. Oh ya, hey, oh ya, oh ya, Kang Pendul. Ayo no, kucingnya gendang terno rene no yo. Kucingnya kucing singo madu galjoyo. Kucing. Oh, no kucing gede banget Yai. Wah, bar di gua balik mana kucingnya? Aja nyolong anjing. Dayo. Iwake sepi. Hore ae oe. Iya. Wih. Iya. Waduh. Haben. Kucingnya haben. Ayo B, apa ya sanggup B nglawan kucing? Ora ini apa dikontrol isi ya. Dideleng kiwa nenget ya. Ya. Oh ya. Okonge, ya, rah, wah, waduh, ono kena cakar, aduh, ya, woi, oh ya, bahasa turu kucingnya ngorok koyok wono
Lu. Ya. Wow. Oh ya. Oh ah. Oh Oh ah. Oh ah. Oh ah. Re. Ya. Ayo. Ya. Oh ya. Oh. Rono kucing dulu jadi kudo ya. Ora Nana. Nana banyune Nana. Ora Ayo, Nana le. Nana. Ayo. Wah, kari pules turune ya. Halo. Opo kang dadi arane kang beda aku ino. Ngendi wonge Yai? Ngendi menungsone Yai? Wah. Ora eneng apa-apa. Mari bersama bengi kucing sewengi gak turu ngantuk no. Ojo medeni bocah. Awas. Halo, hati-hati kang pedul. Awas, sikat candak dadi molo kang pedul. Waduh. Apa iki wong ketemu no? Waduh. Wah. Ora kena. Wah, neka penyakit. Adop yo. Aben tibalah aben. Dalam piyo. Wah, ora kena. Uber nyawa kang pendul. Aduh. Aduh, ora kena lah cilubah. Ya. Cilubah. Aduh. Oh, tolong. Wah, iki wonge. Sikatane waduh mlayu ora kena. Luput. Luput kang bener. Aku wedi. Ayo deleng maneh nok kiwon neken apa wis aman tenan ya. Anggonmu turu dina iki ya. Ya. Yalah. Ora eneng wonge.
kucing alas. Itu kabarmu ya. Nyok selete, nyok selete. Ngengkel. Bre selete bre. Aduh. Aduh. Yalah. Aduh, kena. Lodong. Tolong. Kali ini kita tinggalkan saudara Bujiti, Tari Bujangganon dan juga kucingan Singo Paduka Jaya. Hingga sampun paripurna diberkahi tugas di belakang, kembali kita terbakti ke kawasan Kota Using Banyuwangi. Bujiti Gandrung Banyuwangi Singo Paduka Jaya. Ayo Mama Ita, Bu Alon. Banyuwangi pojok wetan kutha sing blambangan nyoroti. Kelon kenang. Oh, wetan sekarang. Lor lan ketiang. Alas angker. Iya karya angker mane alas nyoroti. Tanah indah, yeah, karyang endia tanah yoroti. Gemelare Taman Sari Nuswantara. Gambari gandrung bungu. Belambangan, belambangan,
Os. Ye kare budal biar roti. Dun sewu dumateng Bapak Esa, so Ibu Esa, keluarga kita, aturan mios dalam pagelaran nyawer jadi gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya matur semadun. Bapak Esa Saya suwi bater gleduke abu ori konange oh ye doa dirasana oh Kari seru Riko tangi monggo Bapak Esa. Aduh wati kelangan Dung jodoh sing bakal Lah menika piyantunipun Bapak Esa nggih. Terima kasih siang menika matur bumi panuwun. Terima kasih bapakmu. Matur sembah nuwun Bapak Esa.
Rigis dados pambukane gending Gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya boten bedal siang menika matur sembah dumateng Bapak Esa nggih ingkang sampun maringi pasugatan kehormatan dhateng Gandrung Banyuwangi. Monggo Ibu Esa keluarga besar nipun Bapak Esa monggo sing badhe katuran nyawer utawi nyumping nggih. Dumateng Gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya. Nggih monggo Ibu Esa. Ayo no, tiga gending maneh no. Ingkang kepenak nyemek-nyemek Singo Manunggal Jaya dados Bapak Esa, derek-derek Ibu Esa, si badi kerso nyawer, Gandrung Banyuwangi Singo Manunggal, ngaturi, kulo semangga agak, matur sepadul. Ojo kaget lancing padha ngerupya ati iya kare sing ati-ati mana ya roti Bida balik dumateng keluarga besar Bapak Esa, Ibu Esa ini. Sing badi kerso nyawer utawi nyemping bagi mios dalam pagelaran Gandrung Banyuwangi Singo Manunggal Jaya. Nggih, matur dugi panggut. Hey, doa.
wonten info nggih kabar saking keluarga besar Bapak Esa. Sampai di sini perjumpaan kita dari Singo Manunggal Jaya. Ayo nok gandrungi pamit kundurin alon-alon Kang Jody. Datos. Hei, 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 hei. Kia lagi yo. Monggo Kakang Panjang Singo Manunggal Jaya gamelan kembali di bawah turun. Terima kasih. Hey, yaum, oh, Yeay. hey, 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 kia kio, iya, oke. Terima kasih, sampai jumpa kembali di season berikutnya dari kami Singo Manunggal Jaya. Terima kasih dari kesemuanya, karya indah. Terima kasih dari Laskar Dua Putra, production syuting Mas Jeki, matur suwun. Nggih. Monggo dumateng Kakang Panjang Poro Wiyoga nggih. Singo Manunggal Jaya kembali gamelan yang ada di panggung di bawah turun kembali. Atas perhatian yang kami sampaikan, terima kasih.